wilujeng dalu Mbak Eni. Wilujeng dalu Mbak Limbuk yung canggih. Pripun ngabaripun sehat? Alhamdulillah sehat. Alhamdulillah. Aduh, jan. Piyayi mriki nu sing dinteni jenengan. Ono napa nggih entosi ya dalange to. Wangger niku lho sindene jenengan sing wireng sing pesek niku dijak. Tengerane gampang nggih. Nggih. Niki ireng pesek kula jak teng pundi-pundi. Ireng ra masalah Mbak Eni. Ireng-irenge sepur nadyan to ireng akeh sing numpaki. Mas. Sing apik to. Lah pripun to? Aku tiwas bangga lho. Bangga. Tiwas duwi lho dengan bangganya. Wah, kok ngono to? Lah pripun to? Ireng-irenge sepur akeh sing ngenteni ngono. Lah saiki nek ngenteni sepure wis teka, ora ya terus ditumpaki sepure. Mosok dinteni terus. Ya terus ditumpaki no. Oh iya ya. Wah iya. Gak ono sepur dimut ya Mas. Reneng sepur mokmut ya mlonyoh lambene ra. Nggih, monggo Pak sing badhe numpak monggo. Kok malah tawa? Numpak sepur. Wo, numpak sepur. Masane numpak apa? Tak kira numpak sinden. Edan kok sinden tumpaki, ampun. Ampun pripun? Ampun saiki, Mas. Oh, lagi mbut gawe tumpaki anu. Asik. Sesuk numpak sinden, asik. Numpak sepur. Sepur. Oh iya sepur. Wonten pamundutan Mas sik to. Dalem. Ndek wau lho jenengan ngendikane jenengan leres lho jane. Pripun? Nate kula buktekke sapi niku wau lho pengapesane teng Bathok to. Bathok iya. Nggih nek ana sapi galak degar-degar ngoten niku. Diluki Bathok. Mesti wedi. Nggih. Terusan jerum ngoten. Iya, heeh. Nggih wingi nggih ngoten sapi kula nggih lewane arep galak ngoten. Arep galak. Lah kula tuki bathokku Mas. Iya. Waduh. Lah kok gak malah nglumpruk to Mas? Malah piye? Diambo sik. Bathoke kuwi sing wis pripun? Bathoke kuwi sing wis di gunduli ora ana rambute, ora ana sepete kae lho. Lah nggih to. Bathoke kula nggih pun kula gunduli niku. Pun kula kerok. Niku napa? Sepete. Nggih. Pomone sithik nggih mung krungut-krungut ngoten niku lho. Lah niku kok ora jerum ki malah maju diambo sik. Wah wis. Masya Allah, sapine nasar. Tapi nggih bakdo niku terus mboten galak. Bar ki ora galak ya. Nggih, malah anggere kula liwat ngoten iki nggih. Ketoke ketagihan. Waduh. Bathoke kula kan seger to niku napa klapane kan klapa enom. Sampeyan ngerti apa ora sing diarani bathok bolu isi madu, ngerti ora? Mboten. Tapi kerep krungu nggih. Nggih. Ora ngerti to bathok bolu niku sing piye? Bathok bolu niku sing pripun? Nah, bathok bolu isi madu. Bathok bolu niku bolu iso tembung bole telu. Dadi silite niku telu, blendok-blendok kira to. Oh, nggih sing bakal nggih tuwuh tunasene kok nggih. Heeh. Ning ora sembarangan entuk bathok sing bole telu ki ora sembarangan. Kuwi sok kala mangsa nek nemu ning omah disimpen. Ambak ketoke barange sepele ning gunane gedhe. Gunane napa Mas niku? Lho, sok tak SMS. Ya sok nek ditanggap neh lho aja. Iki bahanku iso entek nek tak tekse. Upamane anake lara panas engko terus banyune dibathok mriku diwacake Al-Fatihah diombeke anake. Insyaallah man. Kuwi bathok sing bole telu. Dadi ana tembung bathok bolu isi madu. Ketoke barange sepele ning gunane luar biasa. Iku niku bathokmu bole telu apa siji e? Kalih kok Mas. Loro. Hah, ora bermanfaat kuwi. Pecel wae. Itu tak ijolne. Ayo. Yo, coba ini Sri Huning di pinangani Mbak Eni. Mangke bibaran iki panjenengane Guspo.
Sing Pranata Cara kalau kersane munggah. Oh, ngaten. Pranata Cara mau to? Nggih. Wah, jan kula kepecut kali kalunge niku mau. Kalunge nyapa? Wah, ketok mompyor ngoten to. Iku nggih wonten panyuwunan ingkang wonten wingking nyuwun ilir-ilir kalih sambel kemangi. Oke. Iki Sri Uning uga tak kirimke kanggo bapak ibuke Parijata. Oh, wis ben mesti nek duwe gawe awake dhewe wayangan. Nek ora kaset no. Iya. Ayo Mbak dibawani Mbak Sri Uning, Mbak. Oh, ngagem bawa. Nggih. Nenunane. Wah. Jabang bayi. Sinden arep bawa kok ndadak dem. Ngeten lho, jenengane kuwi ampun maido ngoten to. Piye? Niku ngresiki lendir-lendir mriki lho tenggorokan. Oh, tenggorokan. Kersane mboten nyantol ngoten. Oh, kersane mboten apa? Nyantol. Lah iya. Kowe nek muni nyantol saiki wasis. Jabe, Mbak. Heeh. Iya. Putri Kangsu Listieng warni Putri Kang Sulis tiang warni. Gon vokal, gon huper, banter kene Gus. Putra Kanjeng Sira lawe. Wonten pamundutan fragmen ketoprakan. Oh iya, engko dipinangkani. Terus nanonande bepilo wirat moyo suarane kok isih awet, panggah, ora serak, ora pilek. Niku resepe napa Mbak Eni? Kula gurai Mas. Wah, nganggo gurah. Jane niki rahasia. Ora usah nganggo rahasia mbok dikandhake mumpung dipirsani biaya akeh. Gurahe napa men suarane awet, resi, awet, ora gampang serak ngoten niku. Gampil kok. Napa? Telo niku lho. Weh, telo. Nggih. Telo pohong. Telo pohong nggih. Oh, telo pohong diparut, banyune diombe. Mboten. Lah pripun? Dilogokno, Mas. Ya diparut, diperes sarine terus dimbonke sedalu enjing diombe. Oh, dimbonke supaya diombe. Nggih. Wah, tak kira dilogokke tenan tiwas aku arep ndaftar teloku mbok dienggo gurah. Serasa telo cilik mbok tawakne, Mas. Telo cilik ireng bungkek jane elek. Teloku kae pancen kurang pupuk. Lah nggih to. Oh, iki aku nandur telo ya. Telo napa? Wo, telo nganu. Telo gendruwo. Gudi-gudi ya. Kleru bibite malah. Telo jenglot. Ya. Telo. Sinden latah. Ora enek kok bawane sirine kok telo. Ampun
Tan Wurung Sri Tan Wurung kok telo. Alah yo maklum Mas kelingan telomu ngono. Asline teloku nadyanto cilik tapi kamu terbayang-bayang dengan teloku lah ya. Teloku iso membayang-bayangi kamu lah ya. Oh elik leling. Tan Wurung. Tan Wurung ya. Tan Wurung. Tan Wurung Sri Uning gugur mongko musti kaning Iki ana sing nyuwun 10 guntur sapa? Kok Mas Karyono guntur sita kok tekan kene bareng. Lah niku teng Bonangan anggen niku. Nggih to? Weh, latihan. Mbak sembah nuwun. Sugeng dalu Mbak Limbuk nyuwun tetembangan Putra Nuswantara kalian Tali Tresna saking Mas Dwianto CS. Ya. Coba Sri Huning karya Ki Haji Syukuran Suwanda. Ditayepke ya, Nak? Ayo, bukane saka rebab. Nah. Sing rebab Syekh Jumari. Ya, Syekh Ju. Sri Huning Syekh Ju. Kijing miring no. Kijing miring Mbak Eni, kijing miring sarung plekat ikat blangkon.
dari mana Mbak datangnya lintang dari sawah turun-turun kali. Dari mana Mas datangnya cinta matur nuwun Mbak Eni. Nggih, sampun, Ledek nggih, ledek tayub iku parikane pirang-pirang ya. Oh nggih. Pitik cilik ngombe tajin. Njaluk sethithik nggih tamba pengin. Wah iya. Kijing miring Mbak Eni, kijing miring. Banyu gentong dicawuki. Ayo, i lho akhirane. Ayu moblong ra iso metuki. Alah alah. Sakirane ayu moblong ra iso dicawuki. Saged to, Mas. Oh iso nggih.